Ana gerobak-gerobak apa-apa ana. Gerobak piye? Mbuh. Terdas ta, isih terdas kerupuk. Kok jamu te ya. Guju aja batok. Eleng ya turu kula. Lapo turu kene? Aku biar eleng ya turu mek babu je. Lapo? Kelonan. Kelonan. Ora cocok rat karo. Yo teko turu kula e. Lah kok ora kelonan piye kok isih enom kok. Sirae babu je sing tak kenek. Ora kenek. Blarah. Blarah nek gak iso ngadeg wis blarah. Maren, ngono kan dicokno ku maren ngono. Mana era sing ngadeg. Acur jum-jum. Maren, maren. Gak iso menikmati hidup lah. Mbok njuk plo-ploan gino. Gak eno. Gak ono plo-ploan. Isuk mang gelem plo-ploan kok. Aku gak utek utangku. Jepret deh, bocok kok. Entah lo. Tuku jepret nanti aja deh kalau anda ke. Lagi apa ngono? Di tanjol lo rak naik. Oh ini dia nak. Iya. Jure gak iso ngadek undi anak akeh sampean. Ayo. Udah ya. Jepret. Kena aku jaruk telur ada orang ini. Kesto. Tak gitu. Bukan deh. Bukan setono kan dulu paling. Ongkak kena air raja dobo kok. Jadi gede. Sama anaknya piro deh. Sama anaknya piro. Anaknya mati sih tak. Pateni gua. Kabe. Kabe piro kabe. Limo. Akeh ngono ngono kok. Makane kok. Makane gak usah ngadeg pegel sing lanang. Wis akeh. Lah iya. Lah ora kerek. Lah iya makane ngetokno 5 ngono kok. Wis ngono. Dilo jeng dawa, kono ae iki lho. Gagange iki lho. Iku paling dawa iku, San. Paling dawa. Wis reneng. Wis nang tole ngene. Ora reneng. Weh, mulai adus. Nah, adus mulai. Nang adus mulai. Adus. Ngocok lo, karet loro iki lo, tukur cono rendeng. Iya. Meta ku. Adus e, mulai mangan. Lho. Kaca nyantol. Ini gantai lho. Wong iki kurang dawa. Bije ya anu. Lho. Iki ne lho kurang dawa. Cukur rantang nantak lho. Ini kena kamineng ni nak kena. Tak mulai aku. Ya, mulai. Wes gak kena, tak mulai. Ya, gak kena ya wes. Aku dia bayi curu. Iya. Apa deh?